Aku. 1, 2, 3. Aduh, Bayu. Kula Delia Bunga Lutfiana meranake maraton. Kula dan Devi meranake sempurna. Kula Bagus Prakoso dan Permadi lan Bathara Indra. Kula Panela meranake Bathara Bayu lan Soso. Kula Anita meranake Dewi Kunti lan Buto. Kula Rafael meranake Dursosono. Asmanipun kawula Misael, kawula meranake Dewa Ruci. Nggih, kula mirsani. Itu pakai Di pause. ini Bu. Yen kula duweni kekarepan, apa mesti kita wujud? Ya mesti iso kawujud. Nek kowe duwe niat, ya mesti iso kawujud. Nggih mekaten. Nggih, rumiyin. Piye critake? Ini Bapak kula Prabu Panditi anu kerja sakti. Nah ini kenapa dilebokke ing kawah tanda muka. Ning ngene, apa gunane aku iki urip? Nek kowe duwe kesaktian, mesti kowe iso apa paksa kuwi kanggo syarat-syarat. Kowe iso manduke kesaktian iki. Syarat apa, Bu? Saiki kowe golek gong sesuai angin. Nek kae lho, nek ono nek gunung jembet. Nggih, yen menawi ngono kula njaluk Nggih, terus nggih matur suwun. Sakwise Bratasena lunga manjang Gunung Candrawuta, sebuli teka marang omahe Resi Guru. Jurnal. Nggih, ono apa kok? Kowe kan jual-jual, kowe kok nganti-nganti Bratasena to? Kan kowe di studio dene, supaya kowe dimusake Bratasena. Lek dikine Nek gunung kacan jam kopi, wes tak iki juga. Belum mesti tapi iso dilakon itu. berarti nek ngono Bratasena bakal mati. Ya urusan mati ora tapi urusan Ya wes, nek ngono tak lunga ngekoke Bratasena. nggih, monggo. Kalau dari mungkin Nggih. banjur sebuli lunga marang omahe Guru. Susana, Iya, oh. kowe aja sebelum-sebelummu nggawa dina iki lunga udah Kangge apa, Pak? kangge netuske Bratasena. Oh, nggih. Kula undang rumiyin ya. Oke, aku satu sih. Nggih. Hati-hati. Bratasena program ngambil alas lan tarung marang loro buta. Lan loro buta iku kalah pecah jadi Bathara Bayu lan Bathara Indra.
Broto selo, kowe kudu bali. Betul. Nah, iso kowe kudu bali. Betul. Iso. Betul. Apa kowe? Habis apa ya? Kurang gini. Apa kan dadi Sadurung itu apa ditambah? Apa kuwi asli ayo kuwi yang kuwi tegese terus ade napas lan terminati. Zikir. Banjur kuwi Bratasena budal marang omahe Resi Bruna. Ciri mau ngasih. Tapi kok wis tekan kene? Ampun, matur suwun marang Bruno saiki ora wis seperti ayo kuwi ibu dhewe. Terus Sebenarnya kowe iki kudu cekak. Kowe iki kowe iki pamit to. apa kuwi jeneng ndi? Kowe iki alat sakti. Ana ing Samudra Minangkabau. Yen ngono, kula njaluk Pak untuk manung. Nggih, kula seni. Dewi Kunti lan Pandhawa marang Jarodinga kanggo keslametane Bratasena. Bratasena. Pergi aja guru marang Bratayuda. Dene iki guru perang, guru ilmu. Bu, nopo panjenengan iki ngaduhi kula guru marang Bratasena. Aku ki wedi kelangan kowe Bratasena. Karena kula mati, kula bakal mati. Kula butuh tabungan iki kula tabungan jalan. Iki kula mati. Dursasana datang marani Bratasena. Lapar. Lapar. Sopo iki? Wong tak cilik. Ana apa nang kene? Terus Pak. Kalau nggak diurut, kalau
Insya Allah Gusti bakal menehi kasampurnaan sing mulai. Neng jero awake Dewa Ruci, Bratasena ngrasake dunya sing duwe. Bratasena seneng ndelok dunya sing duwe ketentreman lan kebahagiaan dhewe. Sawise kuwi Bratasena nyampur jadi wujudnya Werkudara lan Bima Suci. Dendra jaremu nek Bratasena rong bali rong dina kok bakalan nyusul. Banjur Guna nyusul Bratasena. Matur marang Gusti, kula saiki setia artine penggunaan dan tadi boleh mungkin tadi pula. Tekan selatan kali kelompok kula matur suwun.